Satriya dedeke ora spirwa kanthet ngeyayat brenga sing nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tam kedhep. Sapa kowe? Takon karo aku le dhisik ngaku kowe sapa? Wah, Junjung Dongko apa babamu? Takon karo aku Nalindra saka ing Terbelo Suket. Terbelo Suket ya Prabu Wirambana Loka. Umume Wirambana Dewa. Oh kok Wirambana Loka. Ya wis ben jenenge dhewe-dhewe kok pancai kowe. Wirambana Loka, Wirambana Loka. Kekeseting Prabu Setija Boma Narakasura. Kekeseti anak Prabu Setija. Ya, sapa kowe? Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Sapa? Setyaki. Setyaki? Ya, iki sing kandhake togok mau. Wah, pancen dedeg piadeke ora sepira ning tangane katon kenceng ngarenceng otote ketok kabeh. Apa babamu? Sing mburi? Pati Ndarawati, Pati Udawa. Pati Udawa dasar Purnyata. Kowe sapa? Wirambana Loka. Wirambana Loka ya. Kowe gatine apa nlonjong botol agama wener negara Ndarawati? Setyaki ana barat. Piye? Kowe iso nglangkahi bathange Setyaki kelakon ketemu ora Kanjeng Prabu Ndarawati. Wah, sugih kendel Bondowani. Wani karo Wirambana Loka ora ngerti kondange marang Prabu Wirambana Loka. Aku Ratu Digdaya Sekti kalintang janing perang ning negaraku persasat jagutan potanding. Kowe nantang karo aku ngibarate kaya dene timun mungsuh duren glundungi memet legane atiku. Merganing pati. Kang Sarawita kaget kok ning cangkemmu. Salahe cangkemmu kaya undak-undakan. Lambemu ora. Lah kok sepi kok mamring kok terus gletak. Kandhane ngayal. Temu sapa, Lung? Aku nang ngarep kowe ra weruh Setyaki mlintir brengos. Lha kowe terus tak tabrak. Diantem Udawa. Kok kowe ngerti? Aku menek uwet kok. Oh. Delok saka kadohan bres modar kowe aku. Gletak mati apa urip? Modar. Mbok ditiliki isih ku nek urip barang. Ha wis ora ana tanda-tanda kehidupan kok. Mripate wis merem mendonong. Wis ana lapisane banyu iki genanek modar. Dada wis ora obah. Dimek-mek awake anyep ora. Anyep ngandani ngayal kowe iki kari ngubur kok iki mingan. Oh kene brenjul. Ngendi? Iki. Apa? Ratu kok nggembol remason. Tak kira nek nggembol apa ya ora. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti kula aturi enget. Emut Gusti. Emut Gusti. Nalindra pengpengan kok mingsak grimbiangan kok terus mboten eling nek cara kula isin. Ora sembada karo sumbar-sumbar kala wau. Eling Gusti emut. Tiba kan tebayu atmaja ngeling risa. Liwang semana mati luwih. Ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubatara. Paman Harya Sengguni. Ayo ndadekake kagiat peklira si paman manira piji wenten kajengan manira. Paman Patih Plasa Jenar. Kawula ana ninggih anak Prabu. Sakalangkung Gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun Maduka anak Prabu ing Ngastina. Wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah embanipun kadiron salomba pinanjering alun-alun katemping samirana. Kumitira caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Maduka tebih saking raos kemarasan nggir wanter sabda Maduka anak Prabu. Miji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggir kawula nok-nok ninggih. Paman Harya Sengguni nggih. Kadiparan anggere si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun
Pranata tata rakiting negari Ngastina Maradyagi matur marang Manira samendhang aja nganti ing karempit Paman Plasa Jenar menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya boten badhe nguci wani para kawula sami sayek saka kapyakar luhuring nusa bangsa tuwin negari Ngastina medhahipun para diprajurit boten kendhat anggenipun sami gegladhen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-non dadosaken suka mrawata sutara sing manah mboten langkung pakaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggone ngadhep ngarsaning Manira Paman Patih Plasa Jenar kawula nok-non nggih anak Prabu namung derenan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandhapada paduka anak Prabu Ngastina kula tampi dawuh sami-sami mugi prayogakna anggenipun lenggah madaning Datraya negari Ngastina Paman Plasa Jenar kawula nok-non ngestaken dawuh paduka anak Prabu Ngastina Bawadurna Bapa ing Sawalima katuran karaharjan rawuh ngandika Bapa Durna Bapa Prambahan Durning Sukalima Bapa Prambahan astaka swala sila berdoba swal kimbal sumurante hawela lho ninggih nger tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima manggiya widodha niskala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken salam taklimipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nger anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen ngandika lenggah Bapa Prambahan kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten ing sandhapada paduka anak Prabu Ngastina miwah Kakang Prabu Karna ing Awangga prayogakna anggenipun lenggah wonten negari Ngastina Kakang Prabu Karna kawula nok-non nggih Yayi sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Raka ing Awangga namung drelan sak samunipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kula tampi karya bombong raos sing manah Kakang Prabu mugi kaprayogaken anggenipun lenggah kawula nok-non ngestaken dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina apa dene sira Dimas Kartomarma prayogakna nggih ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Kartomarma lho iki diweji sampun boten kirang mriki wiswanipun ingkang rayipun Kartomarma namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangkeming pangabektinipun ing abdi kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun wis tatompo siadi ngabekti karepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ora takno mringkadaning sun para sata Kurawa Dimas Kartomarma menawi paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Kanjeng Koko Prabu sembahan kula sartane tatanan kang padha gandung sibo jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan lho iki menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu badhe kula candhingga jimat wangsul dhateng ngarsanipun Paman Harya Sengguni Bawadurna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga wale-wale menapa dinten sak mangke apan sanes dinten ingkang putra ngawontenaken pasewakan ewadene samangke kula wantun ngrawuhaken sangganing para sepuh madaning Datulaya mila saderengipun kula mbabaraken wigatosipun menapa to sababipun Dene Duryudana ngawonten pasewakan ingkang benek lan adat ingkang sampun boten lega raos sing manahipun ingkang putra menawi dereng wonten miyosing pangandika paduka para sepuh kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina anggen kula santun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami Paman Plasa Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga nyawa-nyawa jimat kula nggih anak Prabu Duryudana ngemuti bilih ingkang paman menika gesang ngiyup dhateng pepada paduka anak Prabu mila nadyanto sampun ngantos paduka nggadahi raos kodheng ing penggalih sampun malih ing katimbalan wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa ing kepatihan tartemtu namung estu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina
malah rumaos gumun manahipun ingkang bapa wonten wigatos menapa dene paduka nglempahaken para sepuh madyaning Datulaya nggih menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nanging menawi waditu meraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang bapa ing kepatihan nggih anak Prabu Ngastina semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima nggih kepareng kula cumadong dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka hambayongi dhateng sawanipun ingkang bapa ing Sukalima tertentu kula nedya daya-daya nganglungaken jangga nilingaken karna midhangetaken sabda pangandika paduka menggawi gatosipun pasewakan dinten sak mangke menawi wonten boten-boting penggalih boten kitang sekedhik atur kula ing mangke saged dados cecolok obor penggalih paduka anak Prabu Ngastina monggo ger kula aturi paring dawuh ingkang bapa nedya nganglungaken jangga hanilingaken karenanipun ingkang bapa ing Sukalima ger yayi semanten ugi ngroko nyawangga daya-daya ngawuningani wigatos sing pasewakan tumunten hamba barono ingkang kathah ingkang raka ngawangga nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu Duryudana anjrah ingkang puspitarum kasilring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras pernaning driya Pamanarya wonten dawuh nggih Bawaduna wonten timbalan nggih boten kados saged menika malah manah kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tebining Balumbang liripun paduka paring dawuh mekaten suraosipun ngados pundi nggih tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala sedahan boten sanes saking kadang-kadang kula para Pandhawa mliginipun kadang kula ing Jodipati inggih menika pun Dimas Werkudara tuwin kadang kula Yaya Rimbi ing nalika semanten atur nawala dhateng putra Ngastina bilih boten dangu malih kula supados sowan dhateng negari Ngamarta mliginipun dhateng negari Pringgondani mugi andhatosna ing kawuningan bilih kadang kula ing Jodipati pun Yayi Werkudara badhe anjumenengaken Gatutkaca lenggah damparing Pringgondani kawontenaning kados mekaten menika Blakasuta boten andadosaken marem manahipun Duryudana nanging pangraos kula malah kaworan kuwatir durga ngangsa-angsa inggih awit saking anggen kula mangertosi bilih Gatutkaca badhe jumenenata negari Pringgondani nuwun sewu lajeng ingkang dipun penggalih menapa dene paduka nggadahi raos sing kados mekaten bawan wonten dawuh Kurawa menika 100 cacahipun wungsal wangsul menawi abenajeng kaliyan para Pandhawa namung gangsal parandene boten saged unggul ing yuda
Mboten ngemungaken para Pandhawa nadyan Kurawa menika mengsah anak-anakipun Pandhawa lancur-lancur Pandhawa kemawon mboten saged unggul yudanipun menapa malih sareng petangan kula dumugi wonten negari Pringgondani. Pringgondani menika tiraranipun Sang Prabu Trembuka. Mongko jagat menika sampun dados paseksen. Negari ingkang wiyar menika namung kalih inggih menika Ngastina lan Pringgondani. Hirip-hiripan dingo pilio sasetanipun Prabu Trembuka arimba ingkang dados Nalindra ewadinipun Lono anggenipun dados Nalindra tumuntun pejah saking tanganipun Bratasena samangke negari Pringgondani komplang lan Werkudara badhe anjumnahaken Gatotkaca wonten negari Pringgondani tanpa runga kegiatanipun para Pandhawa badhe tumpuk matimbun-timbun kekuwataning Pandhawa badhe wuwuh saya santosa para Pandhawa sabab saged angrengkuh negari Pringgondani. Panginten kula tata lair Gatotkaca dipun jenengaken Nalindra wonten Pringgondani nanging batine Pandhawa namung badhe amblengket Pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta. Inggih mekaten sampun cetha bilih Ngamarta badhe saya santosa, Ngamarta badhe saya kiyat. Tan wandi mangke Kurawa badhe kecipuan menawi mengsah para Pandhawa langkung-langkung menawi ngemuti badhe tumapaking perang ageng Bratayuda tan wurunga Pandhawa lan Kurawa mangke nggih nglampahi Bratayuda mboten ngantos telung kedheping paningal Kurawa mesti tumpes kelor tanpa sisa awit wadyabala Ngamarta sampun kawimbuhan wadyabala saking negaring Pringgondani. Paman Loso Jenar, kula wonten dawuh nggih. Kawontenan kados mekaten menika menapa ing kedah kula tindakaken. Kula mboten lila, kula mboten ikhlas. Menawi negari Pringgondani dipun lenggahi dening anak kula pun Gatotkaca, Paman Loso Jenar. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Sareng paduka paring dawuh ing mekaten tumunten leres menapa ing dados panyokara bawa paduka anak Prabu Ngastina. Mboten benten kalian rantamaning manahipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula ugi sampun nginten. Lan nadyan kula mboten nampi nawala sedahan saking Raden Werkudara nanging tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Sampun cetha bilih Pringgondani sakmangke badhe dados tunggal kaliyan negari Ngamarta ingkang ateges samangke Ngamarta badhe saya sentosa, saya manjila lan saya kiyat kegiatanipun wuwuh tumpuk matimbun-timbun kasinggihan mekaten. Mila dinten sakmangke kula ngertos menawi dados penggalih paduka anak Prabu Ngastina tartemtu badhe damel srana supados Gatotkaca gagar wigar tanantuk karya. Tegesipun Gatotkaca mboten kasembadan anggenipun lenggah damparing negari Pringgondani. Mbok menawi mekaten nggih. Ancasing gayuhan kula panji mekaten. Kula badhe ngothak-athik pripun caranipun malah kula jabiyantinipun para sepuh supados ambebantu dhateng kula pripun carane supaya Gatotkaca aja kelakon dadi ratu ning Pringgondani. Upamiya Gatotkaca kelambahan tan wurunga menika margi ingkang peteng tumraping para sata Kurawa. Inggih nggih kula mangertos. Lajeng saenipun kados pundi kula nderek dhateng Paman Haryo Sengguni. Kakang Penembanduna, pripun Depate? Mbok menawi sampeyan diwigih pertikel supaya Gatotkaca aja nganti dadi ratu ning Pringgondani. Mergi nek Gatotkaca dadi ratu teng Pringgondani menika kekuwataning Pandhawa saya tumpuk matikel-tikel. Oh, kanthok blekuduk sualu kimbol sumarante. Hawala, hawala. Nuwun sewu, Ger. Sejatonipun anak Prabu Duryudana menika mboten perlu nggadahi penggalih kuwatir kados mekaten menika. Liripun kados pundi? Oh inggih, inggih. Nadyan kegiatanipun Pandhawa menika tumpuk matimbun-timbun nadyan kegiatanipun Pandhawa menika dipun bantu dhateng pinten-pinten negari nanging tumrap kula upami kula menika dados Nalindra ing Ngastina, kula mboten badhe gadahi raos kuwatir babagan perkawis Pandhawa menika. Bawaduna saged paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Setunggal. Paduka anak Prabu menika hanggung siningkepan kiwa tengen panjenengan menika para satriya ingkang sekti mandraguna. Kiwa tengen panjenengan menika senopati ingkang Debyasura sekti kalintang jayaning perang. Kados ta
Anak Prabu Karna ing Ngawangga menika sinten ingkang wantun naben ajeng kaliyan anak Prabu Karna ing Ngawangga? Persasat jagat menika lirip kaliyan anak Prabu Karna ing Ngawangga. Inggih. Tumuntun Sang Mahatmara Siwara Bisma. Sang Bisma menika bumi utah getihipun negari Ngastina. Menawi negari Ngastina menika mangke badhe ketekan parang muka, Sang Mahatmara Siwara Bisma menika ugi boten badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis, boten badhe mangkasta. Mongko kadadéanipun Begawan Bisma menika ngedap-edapi kacariyos piyambakipun menika boten saged pejah menawi boten saking pikajenganipun piyambak. Lho, menika Sang Dewa Brata. Inggih. Adipatih Harya Sengkuni menika. Nadyan Patih Sengkuni menika kondhangipun Patih Julik. Patih licik neng julik lan kelicikanipun menika saged kinarya gada ningkes para Pandhawa. Nggih. Langkung-langkung panjenengan sinanding dhateng Bapa ing Sukalima, Nger. Kula nuwun pangapunten to, Nger. Kula menika apal kaliyan keringkanipun para Pandhawa menika kula apal. Jer Pandhawa menika murid kula. Lah kok panjenengan gadahi kuwatir Garkaca dadi ratu neng pringgondani terus pringgondani dados tunggal kaliyan negari Ngamarta, terus kekuataning Pandhawa wuwuh matikel-tikel. Oh, nuwun sewu. Menawi kula menika dipun pasrahi mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Kosik to. Kakang Durna, pripun? Nek ngendika iki nuwun sewu, aja waton ngendika, ning ngendika nganggo waton. Dasar sampean apa? Ngendika kaya ngaten. Nek sancen sampean iso mateni para Pandhawa, kula kinten biyen-biyen sampean dipasrahi mateni para Pandhawa, mesti ya bakal tekaning pati. Nyatane biyen tekan saiki sampeyan dipasrahi patine para Pandhawa ya ora tekaning pati. Lho, biyen durung tenanan. Lho. Perkara tenanan karo ora ki gumantung karo kesaguhan. Dik Patih, pripun? Kula caosi prisa nggih, Dik. Nggih, babakan napa? Patine Pandhawa menika nuwun sewu. Nek diprail-prail mboten saged pejah. Oh, ngoten. Nggih. Kaya sampeyan nduk nalika sampeyan iku gawe srana patine para Pandhawa. Mbok siji mang pateni. Ning nyatane napa ana sing mati? Ora ana. Werkudara mangapusi supaya dijak dem-deman. Nek wis mendem mang taleni nganggo watu cemplung wonten sumur upas. Werkudara iso mati? Mboten ta? Werkudara malah entuk kanugrahan inggih menika wujudipun Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda entek sak kendi, kuwi kekuatane wuwuh 100 gajah. Mongko Werkudara entek 8 kendi. Kekuatane wuwuh 800 gajah. Niku sampeyan nduk nalika ajeng mateni Werkudara dek jamane Sena mbiyen, Bratasena. Kelingan mboten? Nggih, kelingan. Terus sampeyan gawe wujuding wewangunan wonten ing kutha Pramanakati wonten ing Bale Sigala-gala. Pandhawa mangobong. Napa Pandhawa mati? Pandhawa mboten tekaning pati, ning merga dislametke karo garangan putih. Pandhawa iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nggih. Terus Pandhawa mangloroke teng wana Marta. Nggih mboten? Nggih. Supaya dipangan jem setan priprayangan. Niku akal sampeyan akal sing kleru. Kok akal sing kleru? Ora ana menungsa kok dipangan jem setan priprayangan. Wong sing jeneng menungsa niku koma dadi, sing jeneng jem setan priprayangan menika koma wurung. Koma wurung ora menang karo koma dadi. Oh, ngoten. Lah kok mang pakake jem setan priprayangan? Bratasena mangken babat nyatane ya ora tekaning pati teng wana Marta. Ning entuk negara wujude Ngendraprasta, nadyan negarane cilik ning apike ora jamak. Nggih mboten? Nggih. Kelingan ora sampean? Nggih, kelingan. Sabanjure werna-werna sampean mateni para Pandhawa. Ning sing mang angkah patine mung siji. Pandhawa 5 niku iso tekaning pati nek 5 kabeh dipateni. Merga Pandhawa 5 niku 5 dadi contoh uripe wong alam padang. Kok contoh uripe wong alam padang? Puntadewa niku dadi contone wong sabar, wong ikhlas. Ngoten. Wong ora tau grenengan niku Puntadewa. Sapa sing sabare ngukuli anak kula Puntadewa? Ora ana. Aja kok bondo donyane dijaluk mesti diwenehke. Aja kok bondo donyane bojone dijaluk wis diwenehke. Nggih. Niku Puntadewa, niku tegese wong sing sabar tenan. Oh, ngoten nggih. Nggih. Ora kaya kula. Bojo kula niku tumpaki wonge kula muring-muring. Lah iya wong bojo sampeyan jaran. Nggih mulane niku. Nggih. Werkudara niku perlambang kekuatan, Werkudara niku perlambang kasantosan. Nggih. Janaka niku lambang ing tresna asih. Lho,
Wong jagat menika sapa sing ora duwe tresna asih ya urip ora bakal diasihi dening sak pepadaning urip. Ngoten nggih. Nggih. Terus nek kula sedewa menika perlambanging keseimbangan. Keseimbangan niku napa? Pun to manut mawon. Oh nggih. Tegese sak traju sak bobot. Wong urip ngalam padangan niku kudu imbang. Aja nganti abot sisih. Nek abot sisih ora penak. Nggih. Ngoten nggih Kakang Duna. Nggih, leres. Lah, 5 niku dadi siji niku nambah kekuataning jagat. Mulane ajeng mateni para Pandhawa niku 5 dadi siji, 5 tes dipateni kabeh. Aja mbaka siji, nek mbaka siji ora bakal iso mati. Nggih. Terus nek upama mateni Pandhawa niku sing dinceng sinten dhisik? Loro. Sapa? Werkudara karo Janaka. Merga niku kekuataning para Pandhawa saka gruning Pandhawa. Werkudara niku carane mateni saben manungsa duwe keringkihan dhewe-dhewe. Ora ana manungsa sing sempurna. Sak sempurnaning manungsa mesti duwe keringkihan. Nggih, ngoten nggih Kakang. Nggih. Mula Werkudara niku ya duwe keringkihan. Keringkihaning Werkudara, keringkihaning Werkudara niku Werkudara kudu didhep karo wong sing dipercaya dening Werkudara. Ngoten nggih. Werkudara niku karo sapa-sapa ora wedi. Ning nek karo wong tuane siji wong tuane, loro gurune. Niku Werkudara mesti gila. Mongko gurune Werkudara niku Kakang Penemban Durna. Mesine Werkudara wedi karo Kakang Penemban Durna. Lah nggih, mula niku nek ajeng mateni para Pandhawa bapatene Werkudara ku pasrahke kula. Oh, ngoten. Nggih, arep Werkudara niku digdaya kasantosanipun kliwat ukur nek karo gurune pindhampi kados piyambak. Werkudara kowe golek tirta pawitra maning suci, nyemplung segara. Werkudara mangkat tenan. Mongko wong golek ilmu tata nyawa niku ora ana sing mangkat kejaba Werkudara. Kalau kula ya manut Werkudara munggah Gunung Candramuka, ana guwa jenenge Guwa Sigrangga. Ning alas Tik Brasara, golek ana kayu gong susu ing angin. Werkudara ya munggah gunung tenan, mangkat tenan. Nggih. Tegese kali kula Werkudara manut. Oh, ngoten nggih. Dadi saben wong duwe kasantosan niku duwe keringkihan dhewe-dhewe. Angga loro, Janaka. Janaka keringkihane Janaka niku ringane arepa Janaka niku lelaranging jagat lan curing bawana, pitataning jalma, unusaning titah. Janaka niku nek ngamuk dewa wae do gila karo Janaka. Nggih. Ning Janaka niku duwe keringkihan. Keringkihane Janaka wong wedok. Oh, ngoten. Lho, tenan niku kula mboten goro. Janaka niku digdaya kok ngomong ngamuk kaya ngapa anggere didepi sinden awes. Sing maune raine abang bergadak. Tadi terus ciput, pucet. Ngeten. Terus mengklecam-klecam ngoten nika. Nggih. Mula wis bener Dipate, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para nimpuna. Sing jeneng godha teng jagat sing abot dhewe niku ya kaya sing dilakoni Janaka, 1 pangkat, 2 bondo, 3 wong wadon. Nggih. Mendem pangkat ya ora apik, mendem bondo niku ya iso malik paningale, luwih-luwih mendem wong wedok. Niku nek ming sawahe gelis. Nek ming gamelane kamprung. Nggih. Niku tenan. Mula nek ajeng gawe pati ning para Pandhawa niku kudu diangkah 5 cacahe. Kakang Durna pripun? Anak Prabu Duryudana mboten ngersake Gatotkaca niki dadi ratu ning Pringgondani. Merga saya wuwuh kekuataning para Pandhawa. Monggo panjenenganing masrahke perkawis menika kalian kula kalian panjenengan. Pripun carane supaya Gatotkaca aja nganti gagal nggone dadi ratu wonten ing Pringgondani. Perkawis menika kedadipun penggalih langkung rumiyin. Sampun ngantos glusak-glusu awit menawi lajeng ampyak awur-awur. Lajeng Kurawa dhateng negari Pringgondani ngrisak kawontenane negari Pringgondani. Menika mangke para kawula badhe nyacat, menika mangke para kawula badhe ngraosi dhateng para Kurawa. Jebul Kurawa ki ora seneng. Jebul Kurawa ki wonge meren. Jebul wong Kurawa ki senengane ora seneng marang kamuktaning wong liya. Lah menika mangke mboten sae. Kedadipun penggalih langkung prayogi nggih miturut ing Bapak ing Sukalima samangke perkawis menika saged paripurna menawi wonten tetembungan nabok nyilih tangan. Lah, nabok nyilih tangan. Nggih. Carane pripun? Gawe gagal Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani, ning aja Kurawa sing ketok gagalake, ning wong liya sing ketok gagalake. Boten nggih. Kakang Prabu Karna wonten dawuh Yai. Miturut manggihipun Kakang Prabu Karna kados pundi? Yai. Miturut manggihipun ing raka ngawangga sak mangke nuwun sewu ora digeseh kalian pengendharipun para sepuh. Paringipun.
Yayi Prabu lenggah ingkang sekeca kemawon wonten negari Ngastina upami nampi nawala sedahan inggih rawuh wonten negaring Pringgondani mengestoni dhateng pun Gatotkaca tumunten penggalih paduka kebak ing bagian saryan ndongaaken supados Gatotkaca menika mangke saged lulus raharja anggenipun nenggah dampar negaring Pringgondani bab perkawis Pandhawa anggenipun wuwuh kasantosanipun Yayi menawi ingkang raka nyawangga tasih meger tuwin tasih cetha pocapanipun paningal kula tasih cetha nyawang gelaring jagat esem rembulan nadyan rangkep 1000 Pandhawa ingkang raka nyawangga saged dipun dokok ngajeng kula ingkang badhe sagah nigas janganing para Pandhawa mboten perlu gagalaken garkacanipun dados calendra wonten negari Pringgondani Yayi Ratune Ratu Tama Pati lino Pranayaka Tyasrarja Panekare becik-becik Parandene tan dadi taliase kala bendu malah bangkit mangkin andatra beta kang ribeti Dumadaning Pasewakan Agung nalika semanten sama midhangetaken pangandhanipun nata ing Astina Prabu Duryudana sumambung nata ing Awangga Sang Adipati Basukarna nadyan kathah-kathah panjenenganipun Begawan Durna tuwin patih Harya Singguni parandene tintrim saknalika negari Ngastina madyaning Datlaya midhanget sabdanipun tiyang agung ing Awangga dadosaken legek ing penggalih Sanata Prabu Duryudana nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut Ujarawa ganten wardu Jarawa Keca nginaka durung abang durung mandhing dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa takemping nguri sebar bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macan rangke gajah medhot saka wandilan kejawi namung sawanipun alindra ing Traju Trisna Prabu Setija Buma Narakasura ingkang wantun minggah Datlaya mancat pandharita karya cingak kang samya mulat mangro bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu-dalan minggir Niro ngacomaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta Pamanarya wonten dawuh nggih dereng ngantos purna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga inggih menika kadidene sowanipun boten pangling nalindra ing Traju Trisna Prabu Setija Buma Narakasura kasinggihan menika ingkang putra piyambak Angger Setija Buma Narakasura nggih mugi katimbalana menapa wigatosipun dene sowan wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Bamban Wasa Jenar kasekecak anggenipun lenggah kawula non ngestaken dawuh ana hanung hanindita bocah mursid bisa mikul der mendem jero karo wong tuwa Setija
Padha raja sapraptamu sowan ngersaning pamanmu ing Ngastina nggih cah bagus. Nuli yamut pasang kaliman tabi tinebene nglodoni dumawaing tawang tuwang paman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhawada paduka paman Prabu Ngastina. Wis tatampa ora liwat pangestu ning pamanmu Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan paman Prabu. Wayah Mas Setijo katuran karaharjan rawuhipun nggih Eyang Patih pinanting suka Basuki sowan kula. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang Patih. Inggih kula tampi dawah sami-sami nggih. Oh, anak Mas Tijo. Katuran karaharjan wayah Mas. Eyang Penemban Durna wilujeng sowan kula bekti kula katur Eyang. Oh, tak tampa putuku cah bagus. Ora liwat prayoga nunggonmu ngadhem nang ngarsaning pamanmu ing Ngastina ya, Ger. Sampun boten kirang prayogi. Eyang Penemban Sukalima. Setijo padha raja sapraptamu. Paman ngawangga wilujeng bekti kula kunjuk paman. Ya tak tampa pangestuku Tampanono ya, Ger. Kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Setijo ana wigati apa dene kowe sowan monggo tanpa tinimbalan? Apa pancen saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening wong tuamu lan apa pancen ana wigati liyane? Mula diake matur marang pamanmu ing Ngastina nggih Setijo Buma Narakasura. Wale-wale menapa paman? Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten, tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula. Namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Setijo Buma Narakasura. Ana wigati apa? Dene sowan ana pamanmu Ngastina janur gunung kadingaren. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa? Sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng paman menika estunipun badhe nyuwun priksa. Kowe bakal takon babagan apa? Menapa inggih lakar kaleresan paduka paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan saking kepunden kula paman kula Pandhawa bilih kalanggan sak mangke kadang kula pun Yayi Gatotkaca badhe kajemenengaken Nalindra negaring Pringgondani. Nuwun sewu paman pawarta menika kala wau jumbuh kaliyan ingkang sampun kula tampi menapa namung pawarta ingkang kandhek wonten ing pekabaran. Ya pancen kepara nyata pamanmu entuk nawala saka pamanmu ing Jodipati yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatotkaca ana negaring Pringgondani. Ateges pekabaran ingkang sampun kula tampi menika nyata. Ya pancen kepara nyata. Lah menawi sak mangke sampun kepara nyata, kula badhe nyuwun priksa. Miturut paman ing Ngastina, miturut paman Prabu Duryudana, paman Werkudara anggenipun jumenengaken Gatotkaca wonten garing Pringgondani menika nuwun sewu. Kula namung badhe nyuwun priksa sarta njumbuhaken dhateng manah kula. Menapa cocok menapa boten? Sing dadi karepmu kepiye? Miturut paman Prabu Ngastina menapa sampun trep tuwin sampun pantes Gatotkaca lenggah dampar negaring Pringgondani. Awit nuwun sewu menawi dipun titip priksa miturut kabar ingkang sampun kula tampi Gatotkaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi. Monggo Bibi Arimbi menika putranipun Prabu Trembuga ing mijil pawestri. Ateges Gatotkaca menika mboten gadhahi hak tumrap ing negari Pringgondani. Nanging sabab menapa Gatotkaca dipun jumenengaken Nalindra dening paman Werkudara wonten negaring Pringgondani. Nuwun sewu, menika namung pitanganipun ingkang putra ing Traju Trisna lho paman. Menawi pitangan kula kapenggalih lepat kula sumanggaaken. Nanging menawi penggalih panjenengan jumbuh kaliyan manahipun ingkang putra ing Traju Trisna, ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang. Setijo wonten timbalan apa ingkang dadi atur mau pancen kepara nyata. Nanging sak temene apa ingkang katindakake dening pamanmu ing Jodipati mau tumrap pamanmu ing Ngastina wis bener. Leresipun benere merga wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar. Tegese mesake sagung para kawula dasi nggone wis padha kelangan pengayoman. Mula Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani tumrap pamanmu wis bener. Ya ming peta-petungane pamanmu rada gesek karo atimu.
Petanganipun Paman Prabu ing Ngastina kados pundi? Gatotkaca kuwi bayi wingi sore tumrap pamanmu Ngastina. Mongko wong mangreh praja kuwi siji kudu duwe kepinteran, angka loro kudu duwe kasantosan apa dene kasekten. Angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas. Mongko Gatotkaca kuwi wada tumaruna kladuk wani kurang keduga. Apa iya Gatotkaca iso mangreh sagung kawula dasih negara ing Pringgondani. Mbok menawa saka pitunganing paman Ngastina nadyan mengko sembodo pamanmu Jodipati nglenggahake Gatotkaca dadi ratu nanging ora suwe bakal tumpang suh nggone bakal ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani Setija. Lah menika ingkang kula kajengaken kanten menika namung imanipun kula menika nggadahi kegiatan menapa lan kula menika nggadahi kasantosan menapa upami kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gatotkaca menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan langkung-langkung menawi kula mangke dipun panggihi dening Kanjeng Rama ing Ndorowati sampun telas kegiatan kula mboten gadahi menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa mongko nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong ngleresaken tumindak ingkang mboten leres tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng Paman Jodipati, Paman Prabu Ngastina. Ing Durnayana panalingan ora majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Kok sik ngger putuku Setija wonten timbalane yang apa kang dadi atur warangsane anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener ya ming tembungmu ingkang seklima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna ya mbahmu ing Sukalima. Liripun Paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho ngene ngger nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok apa iki wis mbok atur satemene Gatotkaca ora duwe wenang tumrap negara ing Pringgondani. Kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani ngogak-ogak katentremaning si Gatotkaca, nggonmu wani ngogak-ogak kelawan jumenengane si Gatotkaca. Aja wedi, nggih, aja wedi. Nek dasarmu bener ya dilakoni, nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni. Iya. Niat kula panci mekaten. Lan estrinipun anggen kula sowan nyuwun Kanjeng Paman Prabu Ngastina menika, estrinipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Loh, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sabiyantu. Ngastina bakal sabiyantu aja kuwatir. Ya mong iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya Gatotkaca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu nang Pringgondani. Lah kok jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabaya apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Ingkang sing awit padha bingung golek srana supaya Gatotkaca aja dadi ratu nang Pringgondani. Lah kok jebul sira putu Prabu Trajutrisna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine? Ah, padha karo tumbe entuk tutup. Inggih, Eyang. Nampung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kalian Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandhingan kelawan Nata Ndorowati. Monggo Nata Ndorowati menika tiyang sepuh kula piyambak. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi menawi dipun panggihi Kanjeng Rama, lah menika ingkang kula ajri. Ateges kula sampun boten gadhe kekuatan rempuk-rempu kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Iya. Setija wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho, kowe tak kandhani. Sejatine tak kandhani. Wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jantane wong padha ngerti nek wong sing licik, wong sing urip iki mung sengkuni karo Durna. Ning kuwi keliru. Kuwi keliru Setija. Lho. Klentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik dhewe sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna, ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, domongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo Sengkuni, ning pakartine Nata Ndorowati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna ingkang tansah misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentek-bentekke Kurawa karo Pandhawa.
Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon? Bapakmu kuwi ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu, mbuh nyata mbuh ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nek Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok. Ngono? Tor bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggo napa aku tak takon. Bapakmu ki wong jireh, bapakmu ki wong ora wani perang. Apa kowe tau ngerti? Kresna wani perang. Apa kowe tau weruh bapakmu jaman enom biyen jenenge Narayana tau perang. Kae iki wong licik, kae iki wong jahat. Jaman enom-enomane biyen dadi tukang rampok, tukang begal, tukang maling, tukang ngesu ana Widara Kandang. Kuwi kondange bapakmu. Tur ta ora wani perang. Saora-orane sing dijokke mung Udawa, apa dene Setyaki, apa dene aling-aling marang para Pandhawa. Mula katone Digdaya Sekti kalintang jayaning perang ning jane bapakmu kae iki wong jireh getih wedi mati. Wong ora wani adu arep sing dijokke mung para Pandhawa. Saiki kowe kelingan apa ora? Aku tak takon karo kowe dadi anak ki rumangsa dikiwake apa ora? Aku tak takon. Kowe rumangsa dikiwake apa ora dadi anak? Kowe iki padha karo dikuwalonke Setija, kowe iki dikuwalonke. Bapakmu ki mendem kewajiban ning lali karo kulawarga. Bapakmu ki nggone netepi kewajiban srempeng ning lali karo kulawarga. Apa kowe tau ditiliki bapakmu ning Trajutresna? Tau? Apa kowe tau ditiliki bapakmu? Bapakmu ki malah sajake durung tau ana ning Trajutresna, teka ning negaramu. Nek kon ning Ngamarta, utu-utu wis tekan Ngamarta. Engko sore mulih mengadus tok bali ning Ngamarta meneh. Kuwi Kresna kaya ngono kuwi. Bojone telu ya ora tau digagas. Apa meneh kok bojone telu sing negara Durati? Mbokmu Dewi Pertiwi. Hah? Tau digatekke? Ora ta? Mbokmu Dewi Pertiwi ki mesti gatekke ping para wiyaga. Lho. Kok saged ngaten? Lah, mergane guyon-guyon Ibu Pertiwi paring buku lan sandang kang murah kapi wae ngoten iki. Kaya isa-isane romangsaku kok omongan serius kok jur mak blindre. Ada? Kelingan ora kowe? Sapa sing gatekke mbokmu sapa? Ora ana. Mbokmu diwenehi kaya lahir batin ya ora. Kowe mung didadekke ratu tok ning Trajutresna merga nggo nyirepmu bal-baling kanepsonmu, nggo nyirep marang kamurkanmu, nggo nyirep yen to kowe iki ora trima karo bapakmu. Terus kowe diwenehi negara, ditraju negara mau sak bobot sak traju karo negara Dwarawati, terus kowe dadekke ratu. Wis, ora tau ditiliki, ora tau dikaruhke, malah kowe sing ngaruhke, malah kowe sing niliki. Merga bapakmu ki mendem karo kamektaning para Pandhawa. Ning nek Pandhawa ana apa-apa mesti dibantu. Ora kok Pandhawa, anak-anake Pandhawa wis ta. Kowe iki kaya dikiwake karo bapakmu. Gatotkaca siningkepan dikemuli karo bapakmu. Antarja Abimanyu Antasena kabeh mbok ditresnani karo bapakmu. Ning bapakmu sithik wae ora duwe rasa tresna karo anake dhewe. Kaya ngono kok diwedeni iki nek cara aku ora pantes urip wong tuwa kaya ngono kuwi Setija.
Kakang Durna kok dadi sampeyan kok malah paring pengendikan kados mekaten. Lho, jumbo kalian atur kula sekawe to, Dik. Sing jeneng ana tetembungan kena iwake ning aja butek banyune. Lho, menika. Nggih. Kena sasarane ning aja nganti ngobak-obak banyune. Banyune bening ning iwake kena. Menika angel. Kanthi sarana Setija menika menawi boten dipun ginakaken, Setija menika arep wong sing pun dadi ratu tur muda tumaruna. Ning nuwun sewu menika putra Ndarawati sing cubluk cingkranging nalar tuna ing budi menika ratu Traju Trisna. Mula gampang dibenthik-benthike. Oh, ngoten nggih. Kula kalih sampeyan ora usah dadak melu ketayalan tekan mrika-mrika, lenggah enten Plasa Jenar, lenggah teng Sukalima, kalih ngopi. Nggih. Kantun ngenteni kabar Gatotkaca bubrar nganipun dados nalindra wonten Garing Pringgodani. Lho, napa mboten pinter? Nggih, nggih. Wah, jan kula niku kaget sampeyan lenggah teng ngarep mau ngungkurke anak Prabu. Lha Kakang Durna ki arep ngapa? Jebul sampeyan duwe karti sampeka sing kaya ngoten. Lho, nek mboten nonton kula mesti namung remuk wingi-wingi. Waduh. Durna niku janjane nek kon apik ya apik, nek kon ala ya ala. Oh. Bengi niki ketoke sampeyan kaya ala. Ala wong rung dilunasi. Ha nggih. Kula enten-enteni kok meng ngomong-ngomong wae. Lah nggih. Sok kapan limene kok meng disodori gethuk. Ah. Mboten napa-napa. Nggih, nggih Pati nggih. Niku carane sing jeneng nabok nyilih tangan. Oh, nggih, nggih. Nabok nyilih tangan. Mengke Setija nesu to negara ing Pringgodani ketemu karo bapakne wani. Kresna karo Setija bakal gelut. Lho, nek Kresna karo Setija gelut, Kura Pandhawa geger. Pandhawa geger ora gatekke Garukaca. Garukaca gagal dadi ratu. Lho, napa mboten sing jeneng sinambi nyilem ngombe banyu. Napa niku kula tak takon. Niku kalimat basa Indonesia ning ra iso dijawake. Oh. Tegese sambil menyelam minum air ngoten niku nek dijawake sinambi nyilem ngombe banyu. Nggih. Utawa menggaris ngandhapi. Oh. Niku ateges menggaris bawahi. Nggih. Nggih nggih Kakang Durna. Wah, syukur. Ning niki kula ya nuwun sewu lho. Sakabehing tumindak niku wonten resikone. Resikone pripun? Neng nganti Setija menika mangke kirang kekuatane wani karo Sinuwun Ndarawati. Nggih. Monggo Pandhawa ora trima. Setija mungsuh Raden Werkudara. Kekuatane sepira disikep karo Raden Werkudara, diajoki ning Pradata Adil. Kok nganti duwe pakarti sing kaya ngono sing aja-ajaki sapa? Ngaku. Nek sing aja-ajaki Begawan Durna. Monggo teng mriku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Nggih goleki sampeyan. Wah. Napa nggih? Ketoke kok mengkih ngoten mengkih. Ah, sampeyan niku senengane ngedeg-degi ora. Oh, nek ora golek ember rekoso iki. Ajeng napa? Ajeng krukup. Apa Sencaki pangling ro sandangan sampeyan? Sencaki mlayu nggawa glugu. Ketok Begawan Durna kepruk glugu cengele diek. Wong niku nek gawe ada-ada, wong niku gawe kisra. Sing jeneng kula ngenggoni tembung ora ana ala sing tumama ning becik. Sapa sing mbibiti ala wahyuning bakal sirna, sapa sing tumindak ala bakal nampa hukum karma. Karma sapa? Karma dia apa? Sampeyan kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan niku tumindake ora apik kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan niku janjane belani kula napa belani Pandhawa? Kula mboten belani sinten-sinten, Bawadura. Wonten dawuh, Ger. Menawi ngaten sampun wonten srana. Samangke Gatotkaca gagal menawi dados nalindra. Pandhawa badhe dipun wantuni dening pun Setija Bumanaragasura. Nggih, Ger. Sampun ngaten menika ki mau. Padukana Prabu sampun ngantos kesesa. Padukana Prabu sampun ngantos lajeng mandhap saking dampar. Kula aturi lenggah ingkang prayogi ngentosi pekabaran ingkang badhe dumados wonten Garing Pringgodani. Menawi mangke sumebar kabar Gatotkaca gagal nganipun dados nalindra. Oh, ateges anak kula putu kula Setija menika saged
murungaken garkocanipun dados Nalindra. Nanging menawi stijo mangke wonten kabar kecepeng lajengipun pidana dening para Pandhawa, ateges Kurawa mboten kelepetan dedosan. Kurawa mboten kelepetan dedosan. Nggih. Kurawa mboten tumut-tumut. Nggih, nggih. Nek Setija ora ngaku. Nek ngaku tetep melu-melu. Sampeyan ki meneng apa ta? Wong ki pikirane aja sok kuwatir sik. Nggih, nggih ya ming kula mim ngawekani. Sampeyan ku suwe-suwe ngedeg-degi malah. Nggih. Nyuwun pangapunten, Gagang Prabu Karna ing Awangga. Wonten dawuh Yai. Menggah pamayogi sampeyan kados pundi? Kepareng kula majengake kula Kapiantara. Kula semanggaken Gagang Prabu Karna. Sabeng Karna mawinges-winges. Katon lerandheping Trisula. Netra Marakata ler kabaranang. Nunamet pasang Kalimantabe tina bena ing lodone Demawang Tawang Toang. Mlewon lepatipun aturipun ing Raka Ngawangga kula nyuwun samudra pangaksami. Yayi wonten dawuh. Lareking pirembagan wonten madaning datu ya menika kala mau. Kula sampun matur pungkasaning atur kula rak matur kaliyan Paduka Yayi Prabu. Yayi sampun ngantos kuwatos Gatotkaca dados Nalindra. Sampun ngantos kuwatos pringgondani dados tunggal negari Ngamarta nadyan Pandhawa menika rangkep 1000. Waton tasih cetha pocapanipun ing Raka Ngawangga. Kula sagadipun dokok ngajeng bengkas para Pandhawa, nyernakaken para Pandhawa. Lamun nuwun sewu. Kula getun sowan dinten sakmangke kula menika getun. Getunipun kados pundi? Amargi mboten kanthi kanyono-nyono jebul kula kelepetan dedosan. Sepisan kula kelepetan dedosan, angka kalih tanpa kasengaja kula menika nandhang wirang. Wirangipun Narpati Basukarna awit kula menika nyumurupi pakartinipun para sepuh. Ingkang mestipun saged menggalih ingkang langkung sae nanging jebul tingkah lampahipun tanpa beda kados dene lare. Ing antasipun Begawan Durna menika pandhita kondang kalukeng jaman nemenipun Kumbayana menika satriya pengpengan sak jagat menika mboten wonten ingkang wantun kaliyan Kumbayana. Nanging sareng pinanggih yuswa sepuh jebul Pandhita Durna nika mujutaken Pandhita Genthong Umos merak kecancang. Pandhita sing mboten wonten nyatanipun. Ing atasipun piyambakipun wantun damel karti sampe kok bibraken jemenanipun Garkaca sarana ginakaken tenaganipun Nalindra ing Tradutrisna biya. Kula menika isin, kula menika wirang. Kula menika isin srawung wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina menika tasih ngaten menika cak-cakanipun. Nuwun sewu sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten negari Ngastina dipun sekecaken kula nyuwun pamit Kyai. Sing maune piyayine meneng wae jebul ngampet nesu. Merga saka sampeyan kula kok wah merinding krungu suarane. Pandhita Durna sing tuwek jebul saya tuwa wujude Pandhita Genthong Umos merak kecancang. Pandhita Genthong Umos merak kecancang niku pripun? Lho sampeyan dong mboten? Mboten. Mula kula ora ati wong ora dong artine. Wah. Pandhita merak kecancang menika sewijining manuk merak nika gelem ngobahke buntute megar nek dinahi pangan. Mula sampeyan dianggep pandhita gelem nyambut gawe nek dipunjung gula teh. Lho, niku bener. Lho. Niku bener. Lah gunane apa kula dadi pandhita ora ana sing munjung gula teh, atene tekor. Wong do njaluk dina, njaluk tanggal, njaluk wektu nek ewuh ki apike dina apa? Nek dadi manten apike dina apa kok ora nggawa apa-apa. Oh. Pendhita aja kok pendhita Mbah kaume nampa e. Nggih. Nggih pancen bener. Mula kula ora bakal nesu, kula ora bakal pripun-pripun tipate. Anak Prabu Karna duka. Anak Prabu Ngawangga menika penggalipun kados dene wujuding lilin. Oh. Lilin nggih.
Nek kena panas tumuli dadi ajer, nek kena adem tumunten dados kempel. Mila dukanipun menika mboten ngantos pinten-pinten dinten. Mangke menawi sampun lega penggalipun, tumunten badhe sowan malih wonten negaring Ngastina. Pun to pitados, wong salwangsul anak Prabu Karna menika duka menika sampun wong salwangsul. Oh, ngaten nggih. Lajeng sak mangke saenipun dipun masrahaken anak Prabu Ngastina. Paman, wonten dawuh. Dinten samangke kados sampun cekap pasiwakan. Paman medal Jawi niti priksa lampahipun anak kula Stijo Bu Manara Kasura. Menayapan leres tumuju dhateng negaring Ngamarta mliginipun negari Pringgondani. Sampeyan nekuk penjalin ora usah ngetutke Hangger Stijo bali ning negara Ngastina. Non ngestaken dawuh Bawaduna. Wonten dawuh nggih. Kula kanthi manjing sasana pambujanan. Menapa menika? Gusti Allah paringan. Sasana pambujanan kok ora ngerti. Loh, wong iki nek ora ngerti ki takon. Isin takon keblasuk dalane. Kuwi apa meneh? Malu bertanya sesat di jalan ngono lho. Nek dijawake isin takon keblasuk dalane. Oh, ngaten. Sasana pambujanan ana apa, Dik? Sasana menika papan, bujana menika dahar. Oh, maem. Nggih. Maem nggih? Iya. Monggo kula dherekaken. Karo nalindhe. Nek kon mangan kok sregepe ora jamak. Blaka suta wit saking Sukalima kula minggah klebon menapa-menapa. Nggih, kula semanggaken. Monggo nggih kula dherekaken. Monggo Waduna. Sarengan kan Nyai Ratu Banowati. Ha iki ngestaken dawuh. Kartomarma. Wonten dawuh? Kartomarma. Wonten dawuh sinuwun. Budhana kang padha seba ingsun kundur kedatun nun Parmadal Wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanadasa kundur kedatun celuk saking damparan kena grapit gambaran gading kadhiraken sanggen Purumban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil upacaraning Prabun. Kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosi Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane.
ngawi sangganing para wadyabala Traju Trisna ingkang paman Pancatnyana madung dawuh nadyan kula ingkang rayi pun adipati Yayah Griwa cumadung dawuh sinuwun Prabu nadyan kula pun mau dara cumadung dawuh nadyan kula pun ancak ugra cumadung dawuh sinuwun paman Pancatnyana wonten timbalan napa sing kula aturke kalawan paman Pancatnyana duk nalika semanten wonten dawuh saking paman Pancatnyana kula kinenjun pertimbangan wonten negaring Astina jebul pinanggihipun paman Prabu Duryudana raosipun ugi mathuk tuwin gathuk lan pengangkaipun stijo anggenipun kula mboten nyarujuki kadang kula ing prenggodanipun Gatotkaca Jemenata wonten negaring Pringgodani tan mandhe badhe angimbangi dhateng panguwaosipun Nalindra ing Traju Trisna. Lah inggih. Menika langkung prayogi. Mula ingkang saking menika ingkang paman Pancatnyana Madung dawuh kados pundi dawuhipun ingkang paman ing Astina. Paman Prabu Duryudana boten paring pangandikan namung ingkang paring pangandikan Eyang Penemban Durna. Penemban Soka 5 paring dawuh menapa? Jumbuh kalian kula ingkang ngaturaken dhateng paman estunipun kula menika kepengin jumangkah nanging tida pangraos kula. Sabab kula ajrih kalian Kanjeng Rama Prabu Ndarawati. Nanging jebul sak gedhagan menika kadhi tinarbuka manahipun setija. Kula menika anak sing dikuwalonke dening wong tuwa kula dhewe. Kula anak sing dikuwalonke dening Sudarma kula dhewe. Kanjeng Rama Prabu Ndarawati tan boten nate ngatosaken dhateng gesangipun ingkang putrapun setija. Rinten pantaraning dalu ingkang dipun gegadang tuwin dipun deng-deng kaya kendhang. Namung kewajibanipun menika dados pamomonging para Pandhawa lan suing para pepundhen kula Pandhawa. Mila perkawis menika badhe kunarya pancatan anggen kula badhe ngorak-arik pahargyan jumenenganipun Gatotkaca. Oh, ladal. Menawi tetela mekaten ingkang paman namung jumurung ndederek nggih. Menapa ing dados kersa paduka kula namung nderek radyan kula iki namung nderek ing abdipun Adipati Yayah Griwa. Sinuwun ing abdipun Maudara inggih namung cumadung dawuh. Dinten samangke kula aturaken ketapakan sanggih para wadyabala saking Traju Trisna. Wadyabala buta patang penancat sak panekare pisan. Ginen prapta negaring Pringgodani. Menawi sak mangke para yaksa sami mireng wonten gegeran ing mapan wonten ing Datlaya negaring Pringgodani. Kula aturi ngebyuki bathang sayuta pahargan jumenenganipun Gatotkaca dipun damel sungsang bawana balik. Ngestakaken dawuh. Kula badhe nitih titian Yai Wilmuna ngambah Dirgantara paman Pancatnyana tak kula suwun supados minangka jujuking ngajurit yen wadyabala saking Dedaratan tumuju dhateng Pringgodani. Lho nggih, lajeng pangatipun paman binjang menapa? Mboten ketang sambung obor cara lintang kula aturi bidhal dinten menika. Lho nggih, ngestakaken dawuh nggih. So
muntalan muntah. Bareng muntalke muntah napasnya wis mengeh-mengeh. Ya, tuwa wis tuwa. On. Yeah. Ngandel ora. Ora iso nyengelit ya. Iki gento-gentone buta. Tusio aku. Sesumbar lindho bumi kuncing kumalu dokuntur ketuk lumembak penyu kang kumambang tokok wonten dawuh arantak laku ning wadyabala saka Traju Trisna. Arep menyang endi Gok lan wigatine apa aku takon karo kowe. Nadyan aku kuwi dadi Nalindra, reh-rehaning Prabu Setija Bawana Kasura. Tegese negaraku negara jajaning Sinuwun Prabu Setija. Nanging aku ora diparingi dawuh. Wadyabala Traju Trisna arep menyang endi lan wigatine apa kok? Nek miturut kabar sing kula tampa santer pawarta sumebar lumantar gethok tularing para prajurit ya Sinuwun Prabu Setija ajeng lumarap dhateng negari Ngamarta utamanipun negari Pringgondani. Lho wigatine bakal gawe geger supaya Raden Gatotkaca mboten kasembatan dados Nalindra wonten negari Pringgondani. Ana sambung rapete apa Gatotkaca karo Kanjeng Sinuwun Setija Bawana Kasura? Lah kok dadi Sinuwun Prabu Setija ora nyarujuki Gatotkaca dadi ratu? Nuwun sewu, niku janjane le mungsuhan wiwit cilik. Wiwit isih muda niku Prabu Setija kalih Raden Gatotkaca niku wis seneng jotosan. Mula le duwe rasa mungsuhan nadyan ketoke lair sedulur ning batin. Wah, sapa lena? Niku wiwit cilik. Mula wis ora memper nek Sinuwun Setija nek weruh kamulyane Gatotkaca niku meri. Nek weruh kamulyane adine lanang tetuka niku mesti Sinuwun Setija niku meri. Nek janjane kula ora mathuk karo pembali Sinuwun Setija. Sekawit janjane mboten enten perkara ning bareng teng negara Ngastina diubupi sajake diubupi karo Begawan Durna. Lah tumbuh entuk tutup. Terus mungkar kamurkaning Prabu Setija. Saya-saya diunekke nek Prabu Setija niku dianak kuwalonke kalih Ratu Ndarawati. Ratu Ndarawati sapa? Bapakne Setija.
Jenengane sapa? Prabu Kresna. Yen ngono Sinuwun Prabu Stica bakal wani karo wong tuane. Nggih. Merga diubupi karo Begawan Durna. Niat Begawan Durna niku cangkeme elek. Niku pendhita, ketoke serban ketune putih, ning atine ning niku pendhita ndok bosok, ketoke katone njaba putih ning jero mambu. Niku Begawan Durna. Ngono, nggih. Lah terus pripun? Sampeyan ajeng pripun? Kok wonten dawuh. Negaraku mbiyen ditelukake karo Prabu Stica. Yen aku ora diwenehi urip karo Prabu Stica, aku wis dipateni. Ning merga saka apik-apike Prabu Stica menehi urip karo aku ra ketang negaraku saiki dadi jajane negara Traju Trisna. Nggih. Terus aku arep belani Prabu Stica. Nuwun sewu, sing mang belani niku tumindak sing luput. Mengke sampeyan ora mangan angkane gabul pulute. Ngoten, ngati-ati. Bela ya kena ning dipetung sing mang belani niku bener apa salah. Aku ora peduli bener apa salah. Sing baku ana ing paningaling Prabu Stica. Aku ketok ratu sing abekti. Oh, nggih mpun. Terus niat sampeyan ajeng pripun? Goleki Prabu Kresna. Lah jare Prabu Kresna kuwi bapakne Prabu Stica. Nggih. Monggo ora adil karo anake, jaremu. Nggih. Terus Prabu Stica arep ora trima karo wong tuane. Ra ngono to kuwi? Nggih. Mulane aku dudono dalan ning Ndarawati. Dalan ning Ndarawati ngendi parane gok tak jujuke. Kresna tak bandane, tak krincunge sikile. Tak aturake Sinuwun Stica, aku entuk bebungah, saora-orane entuk pengalembana. Sing kandha sapa? Sampeyan niku ora entuk bebungah, ora entuk pengalembana, nek sampeyan wani teng negara Ndarawati malah cemplung bandosa. Lho, cemplung bandosa piye? Sampeyan niku nek ora ngerti, mang takon, mengko ndak keblasok. Aja memangan, nek durung weruh rasane sing dipangan, aja menganggo. Nek urung ngerti carane menganggo, aja lelungan. Nek durung ngerti papane sing dituju, mengko ndak keblasok. Niku lho tembung kuna niku do dititeni to. Ora ngawur gawar ngawur. Lho, sajae kowe kuwatir aku tekan Ndarawati, mboten ming kuwatir, ning deg-degan ati kula. Nek sampeyan tekan negara Ndarawati, urung ora urung kula bakal kelangan juragan. Sebabe sampeyan mesti tekeng pati. Kok iso ngono? Iso mawon. Kula niku mboten ampun maido kalih kula. Kula niku arep baturne wis wareg mangan mblek. Hus. Gempalaning jagat legi lah asining kahanan. Togok niku wis pengalaman. Kula wis hafal karo wong Ndarawati. Nek sampeyan tekan mriko, ora usah ketemu karo Prabu Kresna, ketemu karo wadine Satriya Garbaruji, jenenge kekasih Raden Setyaki. Sampeyan ngrasani Prabu Kresna, krungu Setyaki, kepruk tangane tengen, piur sirah sampeyan ajur sewalang-walang. Setyaki kuwi sapa? Senopati Ndarawati. Kalih sampeyan gedhe sampeyan ning digdaya mrika. Lho, mboten lho. Niki tenan. Sampeyan domongi aja maido. Lho lah iya, aku ki ora maido. Ning apa iya tumon? Aku kalah karo Setyaki. Gusti. Kula niku ngetutke ratu kaya sampeyan niku wis ping bola-bali. Ngoten. Niku sore gleleng ning mengke jam 3 modar. Niku bola-bali, mbok wayangan temu di pawon nggih ngoten niku mingan. Ya aja terus dimentahke ngono to lho. Ngeyel sengit aku. Apa kira-kira Setyaki tanding karo aku menang Setyaki? Menang Setyaki. Pun to, totoan. Setyaki niku duwe pusaka ampuh jenenge Gada Wesi Kuning. Niku ampuh kegila-gila gedene ming sak lengen bayi. Tak ta, Kak? Ya udakara kurang luwih semono kuwi ya, Kak. Ha iya. Niku tenan, tamake Gunung Jugruk segara asat. Nek ming sampeyan tutuk Gada Wesi Kuning, terus nggon sirah. Niku saka bathuk niku mlethek. Letik-letik. Terus matane ucul. Matane sapa? Matamu kuwi. Karo Ratu Gustine kok kaya ngono. Ngeyel kok mangkelan. Modar sampeyan. Wis, modar-modar ki karo bendara. Mboten ngoten, nyatane kaya ngoten kok. Terus mengke nek Setyaki sampeyan iso menangke karo Setyaki. Nek ketemu Prabu Kresna, sampeyan malah kentekan ngakal.
Prabu Kresna niku ora tau perang ning digdayane ngliwati menungsa lumrah. Dasare ditis Sang Hyang Bathara Wisnu duwe pusaka jenenge Senjata Cakra. Niku pusaka rasah diculke nganggo gendhewa cukup dibatin. Cakra ana ratu sing arep mateni karo aku. Ratune ning kono kae. Mlayu dhewe kono tugelen gulune. Muni. Metu saka kancing gelung nerotas jangga sampeyan tel. Pedhot wae sirahe ora tiba saka landhepe pusaka. Dadi ngerti-ngerti sampeyan kelangan ndas. Niku senjata cakra. Niku durung. Mengke nek Kresna wis nesu tenan nyenggol bedoring Kyai Kesawa. Panah mapane teng kancing gelung. Disenggol Kresna, ilang wujuding Nata Ndwarawati dadi buta gedhe banget. Niki lho. Iki. Apa niku? Kari milih. Ngoten. Niku biasane dadi wayang 10 ming dadi wayang 1. Niku sampeyan candhak karo niku buanting buk didak nyet modar. Lho, gedene semono kuwi. Nggih. Ayo, piye? Engko apa ya dadi kaya ngono kuwi? Dadi tambah karo tengah yuta. Abote? Ha iya. Kesele padake. Lho, ngoten niku. Tokok, lho. Ning saura-urane aku kudu ngaturake dharma bakti karo Prabu Stijo. Terus penerna negara Ndwarawati sadurunge Sinuwun Stijo tekan kono aku kudu iso ngrangket Nata Ndwarawati. Men entuk pangalembana, men dianggep aku setya bekti karo Prabu Stijo. Wah nggih, monggo mawon duduke dalane lho. Nggih, kula duduke dalane medal iki mawon. Mengke nek pun mentok tekan sarean, sampean mah menggok kiwa kula keririku. Lho. Arep ngopo? Ngeduk jugangan sisan. Nggo ngopo? Nggo mendem kuwi, engko ndak dadak nggo bali. Wong mestine bakal tekaning pati. Ngembe karo aku, tontonan kricaning. Iki abdining Prabu Stijo. Nggih, kersanipun. Apethuke wong Ndwarawati gog sing ati-ati, sinuwun sing ati-ati kula tut wuntat kalih sampeyan. dongeng enthek-enthek Sita munggul paten ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwanan
Satriya dedeke ora spirwa kanthet ngeyayat bringa sing nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng tam kedhep. Sapa kowe? Takon karo aku le dhisik ngaku kowe sapa? Wah, Junjung Dongko apa-apamu. Takon karo aku Nalindra saka ing Terbelo Suket. Terbelo Suket ya Prabu Wirambana Loka. Umume Wirambana Dewa. Kok Wirambana Loka? Ya wis ben jenenge dhewe-dhewe kok pancai kowe. Wirambana Loka, Wirambana Loka. Kekeseting Prabu Setija Buma Narakasura. Kekeseti anak Prabu Setija. Ya, sapa kowe? Senopati Ndarawati Raden Setyaki. Sapa? Setyaki. Setyaki? Ya, iki sing kandhake togok mau. Wah, pancen dedeg piadeke ora sepira ning tangane katon kenceng ngarenceng otote ketok kabeh. Apa-apamu? Sing mburi? Pati Ndarawati, Pati Udawa. Pati Udawa dasar Purnyata. Kowe sapa? Wirambana Loka. Wirambana Loka ya. Wigatine apa nlonjong botol agama wener negara Ndarawati. Setyaki ana parat. Niatku mung bakal mbondo tangane Ratu Ndarawati, ngrincung sikile Ratu Ndarawati. Nek wis tak bondo tangan tak krincung sikile leboke pakunjaran, pasrahke marang Prabu Setija Buma Narakasura. Mbok mengko dadi ning wigati aku kepengin misungsungake dharma baktiku marang Prabu Setija Buma Narakasura. Kanthi cara mengkene bakal lakon nggonku bakal paringi bebungah lawan sira Prabu Setija Buma Narakasura Setyaki. Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang. Setyaniku garwanira. Wirambana Loka. Ana marang. Ora-oraban suaramu ndrawili kaya guru-guru-jogan. Ngoceh nyerweteh kaya benten sewu nebo pategalan. Ora sandadak ngrasani Koko Prabu Ayu, kowe iso nglangkai bathange Setyaki. Kelakon penjangkamu ketemu karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Piye? Kowe iso nglangkai bathange Setyaki, kelakon ketemu karo Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Wah, sugih kendel Bondowani. Wani karo Wirambana Loka ora ngerti kondange marang Prabu Wirambana Loka. Aku Ratu Digdaya Sekti kalintang janing perang ning negaraku persasat jago tanpa tanding. Kowe nantang karo aku ngibarate kaya dene timun mungsuh duren glundungi memet legane atiku. Merganing pating. Diar Ratu kaya kirik ngono. Mangkelake omong kok idune muncrat-muncrat. Iki ya ngono. Wis jam 1 kliwat kok ora perang-perang. Wayang kok mung ngomong wae ora jeleh-jeleh. Gregeten tak disiki modar. Ayo sambato legane atiku. Dibantani Kakang Pati Udawa jengkelang kuandamu parat kowe. Togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kaget kok ning cangkemmu. Salahe cangkemmu kaya undak-undakan. Lambemu ora. Lah kok sepi kok mamring kok terus gletak. Kandhane ngayal. Temu sapa, Lung? Aku ning ngarep kowe ra weruh Setyaki mlintir brengos. Lha kowe terus tak tabrak. Diantem Udawa. Kok kowe ngerti? Aku menek uwit kok. Oh. Delok saka kadohan bres modar kowe aku. Gletak mati apa urip? Modar. Mbok ditiliki sing nek urip barang. Ha wis ora ana tanda-tanda kehidupan kok. Mripate wis merem mendonong. Wis ana lapisane banyu iki genanek modar. Dada wis ora obah. Dimek-mek awake anyep ora. Anyep ngandane ngayal kowe iki kari ngubur kok iki mingan.
Oh, kene brenjul. Ngendi? Iki. Apa? Ratu kok nggembul remason. Tak kira nek nggembul apa ya ora. Monggo Gusti kula aturi enget. Monggo Gusti kula aturi enget. Emut Gusti. Emut Gusti. Nalindra pengpengan kok mingsak grimbiangan kok terus mboten eling nek cara kula isin. Ora sembada karo sumbar-sumbar kala wau. Eling Gusti emut. Tiba kan tebayuat mojo ngeling risan Wiratamtama. Kowe ngopo dadi brengok kowe? Ah sampean kok dadak muni, ngoten kula ya kaget. Pripun? Tanja ta? Tanja wani. Sampean ketemu karo Sencaki, sampean nyuwara pripun? Aku nyuwara ndi Kresna wak bontone anak rincung sih. Aku wanen. Kawanan. Kula wis omong Sencaki niku adine Kresna. Sing ngantem aku dudu Sencaki, sing mburi nika Pate Udawa. Ha sampean kena tangane Pate Udawa ora sadar kok arep musuh Sencaki. Dene kaya ngono, jago wiring kuning. Neng negaraku aku ratu tanpa tanding. Ayo wae. Kula niku nang omah anak kula bojo kula do wedi kabeh. Ngono kok dipeng-pengke ora. Pripun? Wah. Kelimpe aku. Nek ora kelimpe ora bakal aku ora eling. Terus ya jajale. Setyaki ketok katutke dosane. Pelak pateni kok. Monggo mawon ngatos-atos Gusti. Yo.
Wah, setan ora. Pripun? Wah, kula ndelok gayenge ora jamak. Sampeyan ngantem senyaki tiba niku jane menggo nglegani sampeyan. Selanjutnya, ayo. Sampeyan krasa to? Buantem nggon cirabres. Ngelekar candak rambutnya jebleske lemah brek. Sampeyan ajeng mlayu tinggil cengele bres. Pripun? Mundur kok tak critanane. Ya. Ora kowe kok weruh kabeh. Aku menek uwit e. Nonton candak sencaki jebleske tek. Antil raine ping pindho bres. Sampeyan isih sambat. Aduh, genjot nggon gares. Piye? Jengklit segepruk raine bres. Aku nang terus innalillahi. Ayo. Pripun? Edan. Tangane atos. Mboten men tangane, sencaki niku suarane barang atos. Sampeyan durung lagi nyoba tangane kok. Nek wis rawung suarane wah ngumpuli gada wesi kuning. Tenan kancane senyaki niku kupinge do bidu-bidu. Mergane adi suarane kaya diantel kok kuping. Ya, wah. Pripun ajeng kendhalke napa? Niku dereng, mengki nek nganti sencaki nesu. Nek nganti sencaki niku nesu tenan. Terus gawa gada wesi kuning. Niku nek gada wesi kuning ora mempan ditibake sampeyan. Sencaki ngejak Udawa. Udawa niku patih jane ora duwe kekuatan apa-apa, ning nek perang ngawur entuk watu, bandemke, entuk lemah, sawurke. Wis nyemelangi pokoke. Pun ajeng pripun? Gok, Nun. Aku duwe siung. Ajeng ki napa? Sencaki tak cokot. Lah. Edan ra. Jenenge siung pengapit. Iki digdaya. Iki siung ning siung pusaka. Oh, nggih. Sencaki ketok tak cokot. Mati. Edian. Udawa ngetok. Cokot mati. Mangka sencaki Udawa niku nek do mati Kresna ora trima. Kresna ngetok cokot mati. Edian. Elok tenan. Kok le mempeng ya, Gok? Kresna mati Pandhawa krungu do ora trima. Puntadewa teka cokot. Werkudara teka cokot. Janaka teka cokot. Kodhok cokot ora. Kok ngragas? Kodhok barang arep dicokot. Kuwi nek omong jlomprong ki ora. Ah coba nak cokot kok. Nggih, ngatos-atos ini yo. Kula aturi sabar. Pusaka menika mboten sembarangan dipun ginakaken. Lha kok panjenengan mendhet pusaka gada ki ayo wesi kuning wonten ing Kancing Gelung. Ratu menika mboten sak traju sak bobot menawi dipun masaken gada wesi kuning. Kula aturi sabar Yayi Mas Kakang Udawa. Sapa wae sing ngrasani gawe jendrakaning Koko Prabu. Sencaki sing duwe kewajiban ngreksa. Ratu hae nibake siyung ana ing dadaku ana ing janggaku panas. Kuat nadai gada wesi kuning meguru karo ratu kae selawe taun Kakang Udawa.
dianggep kowe mabur slamet saha wesi kuning. Gada kekuwatane ngedap-edapi. Iki tak ungkulake ning ngakasa ora tiba saka Dirgantara Jodundang Setyaki garingan. Iso ngeleng ambles bumi apa dianggep gada wesi kuning ora iso ngetokke kowe saka njeron bumi iki tak tutukke lemah tancepke ning lemah ora panas bumi aja Dundang Setyaki aduh mati aku kok togok aku mati tenan kok aku tulung ana kok